Gegarane wong akrambi. Tutu bandha tutu rupa. Hamong ati pawit tane juragan bakso Jolali Mas Nardi sembah nuwun. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang liane ta Pak Wit. Yen angel ngel ka tan kena tinumbas arto nalika ingsun ketemu mering seliramu do wong ayu kumantelono netraku kowe tansah mesem sarata guyu Terima kasih.
Rasane ngatiku kang mas. Kepiye dek wong ayu? Kapan kali panjenengan menika? Deg-degan. Naliko ingsun ketemu mring seliramu duh wong ayu kumantelana netraku kowe tansah mesem saratong guyu. Sane wong kang yungyun rinawangi mong tansah mungkin nyuwun kijing miring saat niki salah tindak meleh soal ini siap. Lalira jerekan bakso aja lali. Gino Wibowo sarjana ekonomi. Ekonomi apa? Ekonomi lemah. Lemah apa? Lemah sahwat. Pak Dem niku mau diponten tapi kok yo. Mas Nardi sekedap dia mengkay bebarik rasa datri kijeng miring salak kondur. Tentu pun sambil lagi sambil rapi dari sabun coba songgo sarang sarang kita beda ngerti atas budi. Kipras saking kata-kata Pak Kecipan campur sari Widyo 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 laras campur sarinya Indonesia siang-siang Sugeng hamil dan kata kendur matun sembahanun Mas Nesya Widodo. Thank you.
maju sithik ben penak. Ayo yo, siap. Nah. Mokian tok berkahing niti. Pokoknya bar niki langsung kijing miring. Ampun kundur sih. Lagu kelangenane Pak D kijing miring. Kijing miring. Oh, ya, tetep langsung kijing miring. Siap. Jiro lu. Mokian to berkahing niti. Matas Bandung Mas Nar. Ayo monggo Bu De. Monggo Nar dengerin kok kijing miring. Matas Bandung dari kan sing kondur Matas Bandung. Oke, Matas Bandung Pak De. Monggo kijing miring diancen Mas Nardi monggo. Timun. Timun sigarane.
ayo bangun rumah tangane. Pak D, berkahi. Iki dasdes-dasdes langsung kelanganane Mas Nardi, wene kene Dik, yo.